Drakore Mbak Jisoo paling gacor ge tek akui, Boyfriend on Demand, berpasangan karo Mas So In Guk. Menceritakan nang kene dua orang produser sing bekerja dalam satu perusahaan webtoon. Ya asline wong loro ke lebih apa ya, awal-awalnya gue benci, gue lah malah terkesan lebih saingan kerja. Tapi gue Mbak Jisoo kan mengalami serentetan apa kegalauan sebelumnya karo pasangan sing sedisite lah ya. Nah, dheweke kebetulan lagi ada peluncuran apa aplikasi virtual kencan nih gue lah. Nah, Mbak Jisoo kayak mendapatkan kesempatan untuk mencoba aplikasi itu. Ternyata bener-bener aplikasi kencannya kayak real banget, kayak nyata banget ya, bisa kencan karo cogan-cogan. Cowok-cowok sing ana nang aplikasi virtual kayak bener-bener bibit unggul kabeh. Ana Mas Lee Song Hyuk, ana Mas So Kang Joon, Lee Jae Wook, Ong Song Woo lah, wis pokoknya pirang-pirang, sing jelas bibit unggul kabeh, ora ana sing kaleng-kaleng ya. Siapa sing tidak terlena ketika berada di dalamnya? Ah, seorang Mbak Jisoo bae wis bener-bener terpikat, aja mending gue yang remahan rengginang ini, wis jelas lebih baik saya berada di dalamnya, terjebak bae wis, ora usah metu. Ceritanya wis jelas main romantis, terus apa ya, muncul cinta-cintaan sing zaman enom kayak lo, aduh, pasti menggelitik para penonton ya. Terus nonton sing